Aku njaluk pamit nderek umiring cengkaring jletheng kakangku nggone nyirnake Prabu Jarasandha. Koko Prabu senajan ingkang rayu nyuwun pamit nderekaken jengkaring Koko Prabu Ndarawati Prateng Negari Giri Bajra. Koko Prabu Yayi Werkudara lan Yayi Arjuna Raharja lakunira duga-duga wedigawa ngati-ngati aja nganti keri Yayi. Koko Prabu Baladewa piye Yayi? Rehane para kadang sampun rumajang saha sumanggem ing karya. Mila Koko Prabu kula aturi mundhut pamit dhateng Yayi Aji ing Ngamarta. Monggo kula kanthi mbudidaya mresernane Ratu Wangkara Muraka Prabu Jarasandha. Koko Prabu. Iya Yayi. Aku mung nderek keparenging Yayi Prabu. Yayi Aji rene sedaya sampun kala ing Rembag